Bismillahirrahmanirrahim. Al-kalamu huwa lafzul murakkabul mufidu bil madwad'i. Ketemu al-kalamu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kalamu utawi kalam iku huwa utawi sing jeneng kalam iku al-lafzul lafaz. Sifat lafaz al-murakkabu kang den susun-susun apa walafat. Sifat lafaz al-mufidu kang maidai apa walafat. Maidai bil wad'i kelawan sejane wong arab. Bil wad'i kelawan sejane mutakallim. Al-kalamu tawi kalam iku utawi sing jeneng kalam iku al-lafzul lafaz. Sifat lafaz al-murakkab kang den susun-susun apa walafat. Sifat lafaz al-mufidu kang maidai apa walafat. Maidai bil wad'i lawan sejone mutakallim. Dadi kitab Jurmiyah iki jelasake tentang tata cara ngomong, tata cara geman, cara berbicara. Kalam niku artinya omongan, pembicaraan. Nah, yang dinamakan kalam itu huwa lafzul murakkabul mufidu bil wad'i. Dadi omongan sing den susun tur aweh faedah. Aweh faedah kelawan sejone mutakallim. Kelawan sejone wong sing ngomonge meh piye, karepe iki kepiye. Dadi nek ngomong harus punya faedah, tersusun rapi. Nah niki. Dadi wong kok omongane ora jelas, berarti boten nate ngaos Jurmiyah. Tiyang ingkang ngaos Jurmiyah kados niki kedah pembicaraane, cara berbicara omongane kedah jelas. Al-kalamu tawi kalam iku wa utawi sing jeneng kalam iku al-lafzu lafaz. Dadi omongan iku lafaz. Lafaz sing kepripun? Al-lafzu sifat lafaz al-murakkabu kang den susun-susun apa wa lafaz. Sifat lafaz al-mufidu kang maidai apa walafat. Maidai bil wad'i kelawan sejone mutakallim. Omongan sing disusun rapi tur aweh faedah kanggo sing ngomong, kanggo sing dijak ngomong, tur kanggo sing mengucapkan. Sing naminipun kalam niku omongan yang tersusun dengan rapi dan juga memberi faedah. Mula kula lan jenengan menawi ngomong utawa ketika berbicara utawa guleman harusnya memberikan faedah. Sing rapi oleh ngomong ora usah kaken werna-werna, mboten usah kaken alasan sing dadosake tiyang ingkang dipun jak ngomong niku mboten paham. Dan iki dadi intine kula lan jenengan niku memahami omongan ketika berbicara harus memberi faedah pada yang diajak bicara. Nek mboten aweh faedah kok ora kanggo gawe niku mboten usah ngomong. Dadi ngomong sing jelas, sing tertib, sing apik, sing aweh paham kanggo wong sing dijak ngomong, tur sing ngomong lan iki. Dadi kudu tertib. Bahasane tertib, mboten usah aneh-aneh. Iya ya iya, ora ya ora. Iki sing jelas. Aja bahasane semu. Semu niku gawe-gawe sandiwara utawa mboten jujur. Niki kaken sandiwara sebab mboten ngaos kalam.
nek ajengos kalam al kalamu utawi kalam iku huwa utawi sing jeneng kalam iku alaful lafaz sifat lafaz al murakabu kang den susun-susun apa wa lafaz sifat lafaz al mufidu kang medai apa wa lafaz medai bil wadni lawan sejone mutakalim. Niki dieling-eling bahasane nopo ketika kita mau berbicara harus tersusun rapi, bahasane jelas, juga memberikan manfaat pada orang yang diajak bicara, juga orang yang berbicara. Berarti aja ngomong segel dhewe, bahasane ora jelas, angel dimengerti, utawa bahasane semu abu-abu, angel gawe paham, tidak bisa dipertanggungjawabkan. Dan iki ampun ngantos kudu jelas, tersusun rapi, memberikan faedah pada orang yang diajak bicara, mendatangkan paham. Ampun ngantos bahasa kita atau bicara kita tidak bisa dipertanggungjawabkan. Apa yo akan ngomong temen, nah iki omongannya harus bisa dipertanggungjawabkan. Yang bener. Nah, sawise rampung bamusane mertelaake sing jeneng kalam. Mongko nuli tumandang malih bamusane mertelaake pira-pira dundungane juse kalam. Dipun mertelaake kelawan pandika. Wa samuhu tapi utawi pira-pira dundungane juse kalam iku salah satun ana telu. Dirupane telu ismun sawiji kalimah isim ke jeneng. Wong ngomong kudu jelas jenenge sapa sing dijak ngomong, wujude napa, sing dijak ngomong niku wujude apa, menungso apa jin apa setan apa bangsat, iki kudu jelas. Wa aksamuhu tapi utawi pira-pira dundumane juse kalam iku salah satun ana telu. Dirupane telu ismun sawiji kalimah isim wa fi'lun lan kaping pindhone kalimah fi'il wa harfun lan kaping telune kalimah huruf. Sifate kalimah huruf jaa kang teka apa huwa kalimah huruf teka maknan ing maknane. Nah niki pembagian kalam. Pembagian kalam, pembagian omongan itu dibagi dados 3. Setunggal niku namine isim. Yang kita bicarakan wujud isim, nama benda. Nah niki pertama kula ajeng ngomongke napa? Ngomongke jeneng wong, ngomongke masalah napa? Ngomongke napa? Niki kudu jelas. Ketika kita mau berbicara, apa yang mau kita bicarakan? Jeneng, nama benda, apa terkait masalah atau terkait utek sing semrawut. Nah iki kudu dipahami. Nah, isim, fi'il, huruf apa terkait gawean. Nah, fi'il iku penggawean, kata kerja utawa aku tangi turu meh ngomongke apa, ngomongke gawean, apa ngomongke tanduran. Nah iki apa ngomongke huruf. Huruf niku mboten saged teka paham. Jaa limaknan. Nah iki wal harfu lan kaping telune kalimah huruf sifate kalimah huruf jaa kang teka apa wa kalimah huruf teka limaknan ing maknane. Nih tadi omongan niku kudu disusun. Pertama ajeng ngomongke napa jenengan. Diomongke oh aku kewong kok ora jelas uripe, kewong kok orang rumat anake, kewong kok ora jelas gaweane, uripe mung lontang-lantung. Iki kategori ngomongke napa kudu jelas. Ampun ngantos omongan iku nimbulke fitnah, nimbulke adu domba, nimbulke perselisihan sebab mboten ngaos lan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Fal ismu mengkau tawi pira-pira tengere kalimah isim iku yu'rafu patut den kaweruhi apa wa kalimah isim. Iki mau
wa aksamuhu tapi utawi pira-pira tundumane juse kalam iku salah satun ana telu. Endi rupane telu ismun sawiji kalimah isim wa fi'lun lan kaping pindhone kalimah fi'il wa harfun lan kaping telune kalimah huruf. Sifate kalimah huruf ja kang teka apa wa kalimah huruf teka limaknan ing maknane. Samangsa-mangsa tundumane juse kalam kuwi mau ana telu. Fal ismu mengko utawi tengre kalimah isim iku yu'rafu patut den kaweruhi apa wa kalimah isim. Patut den kaweruhi bil khafdi kelawan kamutlakane jar wa tanwini lan tanwin khosoh. Wadulil alifi lan kalimah isim patut den kaweruhi kelawan manjinge alif. Walami lan kalimah isim patut den kaweruhi kelawan manjinge lam. Dadi al alaihi ing atase kalimah isim. Dados sing namine kalimah isim jeneng niku dikaweruhi kalian huruf jar. Sherlock ngangge huruf jar. Ditandai Sherlock ngangge huruf jar. Huruf jare napa mawon kan iki. Wa hurufil qasami wal khafdi wal ismu mengko utawi tengere kalimah isim iku yu'rafu patut den kaweruhi apa wa kalimah isim patut den kaweruhi bil khafdi lawan kamutlakane jar. Wa tanwini lan tanwin khosoh wa tulil alifi lan manjinge alif. Walami lan kalimah isim patut den kaweruhi kelawan manjinge lam. Dadi al ardi al masjidu niku jenenge nganggo al. Wa hurufil khafdi lan kalimah isim patut den kaweruhi kelawan pira-pira huruf jar. Huruf jar wahia tapi utawi sing jeneng pira-pira huruf jar iku min sawiji huruf jar min. Dadi minal masjidi niku dadi mesti isim ke jeneng. Wa ila lan kaping pindhone huruf jar ila wa an lan kaping telune huruf jar ngan. Wa ala lan kaping papate huruf jar ala wa fi lan kaping limone huruf jar bi wa ruba lan kaping eneme huruf jar ruba wal ba'u lan kaping pitune huruf jar ba watta wal kafu lan kaping 8 huruf jar lam wal kafu lan kaping 8 huruf jar kaf wal lamu lan kaping 9 huruf jar lam. Nah niki huruf kalimah isim patut dan kaweruhi kelawan huruf jar. Huruf jar jumlahe 9. Min ila ngan ala. Min minal masjidi ngalal ardi ngalal arsis tawa niku satlope nganggo huruf jar. Wa hurufil qasami yang bener kalimah isim patut dan kaweruhi kelawan pira-pira huruf jar. Wa hurufil qasami lan kalimah isim patut den kaweruhi kelawan huruf jar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hurufil qasami lan kalimah isim patut den kaweruhi kelawan pira-pira huruf qasam kang kelebu setengah saking pira-pira huruf jar. Wahia utawi sing jeneng huruf qasam kang kelebu setengah saking pira-pira huruf jar. Huruf qasam ki huruf sumpah. Wahia utawi sing jeneng pira-pira huruf qasam kang kelebu setengah saking pira-pira huruf jar iku al-wawu sawiji huruf qasam wawu. Wallahi demi Allah lan iku huruf qasam. Yakin demi Allah. Wallahi demi Allah. Wahia tapi utawi sing jeneng pira-pira huruf qasam kang kelebu setengah saking pira-pira huruf jar iku al-wawu sawiji huruf jar wawu wal ba'u
lan kaping pindhone huruf qasam ba dadi billahi demi Allah. Wa ta'u lan kaping telune huruf qasam ta dadi wallahi billahi tallahi sumpah demi Allah. Jadi qasam ke sumpah, yakin sumpah demi siapa? Demi wong tuaku. Nah iki sumpah. Hati-hati nek pun ngangge sumpah. Yakin. Sawise rampung bamusane mertelake pira-pira tengere kalimah isim mongko nuli tumandang malih bamusane mertelake pira-pira tengere kalimah fi'il. Wal fi'lu tapi utawi sing jeneng kalimah fi'il, wal fi'lu tapi utawi tengere kalimah fi'il iku yu'rafu patut den kawruhi apa huwa kalimah fi'il, patut den kawruhi biqad lan qad harfiah. Nah fi'il ke maknane penggawe kata kerja. Kata kerja mempunyai ciri-ciri seperti apa, dikasih tanda apa. Nah niki biqad kelawan qad harfiah. Qad qamati shalah, teman-teman wis ngadeg wis jumeneng apa salatu shalah. Dadi qad qamati shalah, qad qamati shalah gitu. Kata fi'il teman-teman wis ngadeg wis jumeneng. Dadi qad wasinilan kaping pindhone kalimah fi'il patut den kawruhi kelawan sin tanwis. Saufa ta'lamu, besok bakal ngerti kowe. Sin tanwis. Wasinilan kalimah fi'il patut den kawruhi kelawan sin tanwis. Wasaufa lan kalimah fi'il patut den kawruhi kelawan saufa taswif. Saufa ta'lamun, besok kowe bakal ngerti. Nah saniki mboten ngertos, ngertine ngesuk. Saya ulu. Nah niki sin tanwis. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fi'lu tapi utawi pira-pira tengere kalimah fi'il iku yu'rafu patut den kawruhi apa huwa kalimah fi'il patut den kawruhi biqad lawan qad harfiah wasinilan sin tanwis wa sofa lan sofa taswif wa ta'i ta'nisi lan kalimah fi'il patut den kawruhi kelawan ta tanisi wa ta tanis as-sakinati kang mati apa hiya ta tanis ing dalem asale. Sawise rampung bamusane mertelake pira-pira tengere kalimah fi'il mongko nuli tumandang malih bamusane mertelake pira-pira tengere kalimah huruf dipun pertelake lan pandika. Wal harfu tapi utawi pira-pira tengere kalimah huruf iku mahhuruf Sulaiman la yasluhu kang ora patut mangahu bareng-bareng sartane kalimah huruf apa sing ra patut dalilul ismi nganggo tandha tengere kalimah isim wala dalilul fi'li lan ora patut nganggo tandha tengere kalimah fi'il. Dadi sing jeneng kalimah huruf mboten pantes ora patut nganggo tandha tengere kalimah isim lan kalimah fi'il. Berarti huruf berdiri sendiri. Nah, langsung malih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kalamu utawi kalam iku huwa utawi sing jeneng kalam kuwi ulama ahli nahwu. Iku lafzul lafaz sifat lafaz al-murakkab kang den susun-susun apa wa lafaz sifat lafaz al-mufid kang medaya apa wa lafaz medai bil wad'i lawan sejone mutakalim. Sawise rampung bamusane mertelake sing jeneng kalam kuwi ulama nahwu mongko nuli tumandang malih bamusane mertelake sing jeneng pira-pira dundumane juse kalam dipun pertelake lan pandika. Ulama ahli nahwu ke ahli perumpamaan ngumpamake. Lho kowe uripe kok melarat temen kaya wong ra duwe utek ngono maksude. Wa samuhu
pira-pira dunggumane juse kalam iku salah satu nono telu dirupane telu ismun sawiji kalimah isim wa fi'lun lan kapindhone kalimah fi'il wa harfun lan kaping telune kalimah huruf sifate kalimah huruf jaa kang teko apa huwa kalimah huruf teko limaknan ing maknane samangsa-mangsa tuntumane juse kalam kuwi mau ana telu fal ismu mongko utawi pira-pira tengre kalimah isim iku yu'rafu patut den kawruhi apa wa kalimah isim patut den kawruhi bil khafdi kelawan kamutlakane jar wa tanwini lan tanwin khassah wa tuhulil alifi lan kalimah isim patut den kawruhi kelawan manjinge alif walami lan kalimah isim patut den kawruhi kelawan manjinge lam wa hurufil khafdi lan kalimah isim patut den kawruhi kelawan pira-pira huruf jar wa hiya utawi sing jeneng pira-pira huruf jar iku min sawiji huruf jar min wa ila lan kaping pindhone huruf jar ila wa lan kaping telune huruf jar ngan wa ala lan kaping telune huruf jar ala wa fi lan kaping papate huruf jar fi wa ruba lan kaping limone huruf jar ruba wal ba'u lan kaping neneme huruf jar ba wal kafu lan kaping pitune wal ba'u lan kaping pitune huruf jar wal kafu lan kaping pitune huruf jar kaf wal kafu wal ba'u lan kaping pitune huruf jar kaf wal ba'u lan kaping pitune huruf jar ba wal kafu lan kaping 8 huruf jar kaf wal lamu lan kaping 9 huruf jar lam wa huruful qasami lan kalimah isim patut den kawruhi kelan pira-pira huruf qasam utawa huruf sumpah kang kalebu setengah saking pira-pira huruf jar wa hiya utawi sing jeneng huruf qasam kang kalebu setengah saking pira-pira huruf jar iku al ba'u sawiji huruf jar ba wal wawu wahia utawi sing jeneng pira-pira huruf qasam kang kalebu setengah saking pira-pira huruf jar iku al wawu sawiji huruf qasam wawu wal ba'u lan kaping pindhone huruf qasam ba wa ta'u lan kaping telune huruf qasam ta sawuse rampung manusane mertelake sing jeneng pira-pira tengre kalimah isim mongko nuli tumandang malih musane mertelake pira-pira tengere kalimah fi'il wal fi'lu tapi utawi pira-pira tengere kalimah fi'il mungguh ngulam lagi nahwu iku yu'rafu patut den kawruhi apa huwa kalimah fi'il patut den kawruhi biqad kelawan qad harfiyah wasinilan sin tanfis Fasofa lan sofa taswif wa ta'ita nisilan kalimah fi'il patut den kawruhi kelawan tak tanis sifate tak tanis as-sakinati kang mati apa hiya tak tanis ing dalem asale sawise rampung bamusane mertelake sing jeneng pira-pira tengre kalimah fi'il muwe ulama ahli nahwu mongko nuli lumandang malih bangsane mertelake sing jeneng pira-pira tengre kalimah huruf munggu ing ulama ahli nahwu dipun mertelake kelawan pandika wal harfu tapi utawi tengre kalimah huruf iku ma huruf silai malaya sluhu kang ora patut mangahu bareng-bareng sartane kalimah huruf apa dalilul ismi nganggo tandha tengre kalimah isim wala dalilul fi'li lan ora patut nganggo tandha tengre kalimah fi'il. Dadi kalimah huruf niku boten saged ngangge tandha tengre kalimah isim utawa ngangge tandha tengre kalimah huruf.
Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir